Bawa Nyidam Sari. Nggih. Tak kon gandrung Mbak Dita Intawati. Nggih. Ye, seneng ta? Nggih, remen. Jane atimu seliramu wong wedok sing piye seliramu? Nggih, sing nggih ngeten iki ramping Kok ngeten iki iki lho. cantik. Heeh. Ora yo idealmu piye, pawakane piye ngono lho. Tipis. Sing kok golek ya ngono kuwi tipis ngono. Nggih, mboten mesti. Lho, Saentene lah. lambene kok mencela-mencele iki lho. Wong milih bojo kok saeneke iki lho. Ya wong iki kudu sing teteng sebabe apa kok milih sing tipis. Wangsulane rak gampang pakonane rak ngono. Nggih. Yo, bawa Nyidam Sari, ya. Nggih. Nggih. Duh wong ayu Dita Intawati. Ngono. Ya. Nggih. Ayo, Iran, pamerke suaramu. Duh wong ayu Dita Intawati. Jas. Sing gagal ingi-ingi lho. Kok malah guyu Kowe iki dhewe. wong lanang iki sing teges kok guyu lunjak-lunjak. Wah, ya ngono kuwi wong wedok ya. Sing jenenge wong wedok iki butuh perlindungan. Mula ndek bojo iki sing lanang kon ngayomi. Nggih. Ora mung gedhe, ora tegese dilindungi ku ora mung ditutupi awake tok. Sing gagah. Sing gagah, sing pideksa ngono lho. Malah kok melet, ora usah melet to. Jane ora kuwaplok kaya. Yo. Kaya ngene wong nandang asmara. Digandeng. Ayo. Gandeng kok bingung. Nah, kocek ta, kuali tanganmu ono, tanganmu dah, Mbak. Nah, gandeng. Mlaku. Kamu anu to wong rong picek. Yo gandeng nan. Kaya nek kowe roman, kocek ta, kowe wis dijang puru to jane. Dereng. Mula gandeng wong wedok kok anu Kekuk, Mas. gandeng wedok kayak kok setelane ra bejadi. Yo. Digandeng to nyok. Wah, kok dijak nak rono ini lho, ayo. Nah. Lho. Digandeng kok dieret-eret. Yo, tutuke. Kaya ngene wong nandang asmara. Terus apa mong awakku dhewe takon. Dik, Kok diajeng ngono lho. diajeng. Enggak. Wah, jalo. Diajeng. Diajeng. Pripun Mas Nanda? Nggih mpun. Loh. Piye to iki? Piye to? Tekon apa lho? Well, diajeng kok Mbak Dita maksud di dalem diampun. Mboten. Ayo takon sing apik. Ya. Naminipun sinten? Lho kok namine? Kula bingung. Lah. Padahal luwun. Aduh. Oh, lali. Bener, Pak. Ngrayu sik. Kowe wis tekon jenenge wis. Nggih. Ya diajeng. Kowe upama kowe dadi bojoku kepengin apa ngono? Oh, nggih. Dadi wong lanang kok. Upama siliramu dadi bojoku, siliramu kepengin apa diajeng? Aku mau pengen siji. Apa? Rodok ganteng sithik. Aduh wis suwi kok. Kok suwi to. Oh, ditaki ora telaten kok. Dimatke nyawang nandai aja mung sekilas. Iki dimatke fokus. Engko nak Betul. blenger. Gumah. Ya, Dut, tutake, Dut. Klambimu gedalan kok tanganmu ilang lho. Klambimu lho benakno. Nah. Ya. Do dewa Jawata gong beres. welas sono mring wa mami. Kok do begegek iki kita jane. Kowe lungguh jengeng. Ayo kowe kok Gatot Kaca kae. Ayo lungguh jengeng. Bisa ora? Kira. Yo, Mbak Dita lungguh ning aja.
Lho piye to? Ngapa? Apa jane? Betul dah. Ayo lugu. Wani apa ora? Pani, calanang kok. Ini. Ya. Wow. Wis. Piye? Lambe iki abane iki lho. Gandeh deh, enak tenan. Jangan ra kaya bengi iki. Lah piye to, Mas? Wis kemeng aku. Awak gede wis menawa kekuatane kok. Ayo. Madhep ora ana. Yo. Besok kapan ketekan jejer lan wong ayu. Saiki Pak Dita genti ngerayu. Nanda ayo piye dirayu. Yo. Mas Nanda, Nggih. Kok basa? Iya Jajeng. Nah, ngono lho. bapak kamu dalang ya? Ah, kok tahu? Karena kamu telah mendrodok hati. Aku didodok. Ayo genti tekan. Bapak kamu jualan sate ya? Kok tahu? Enak coba. Pokoke iku lho. Kuwi jenenge gak ngerayu. Ora ngerayu nyandake nyok. Karena kamu telah menusuk-nusuk hatiku lho nyok. Kok enak menusuk kok gak enak. Nggih. Coba kerikil karo telek. Mbak, Nggih, Kang Mas. bapak kamu jualan bakso ya? Kok tahu? Nah, karena kamu telah memental-mentalkan hatiku. Hus. Biwa los. Kok guyune los banget ta? Yo. Tutuke. Upama sira. Upama sirona. Kurang. Upama sira. Yo. Upama sirona kutha Wah. Ambegane lho. tanpa prau sasacara ing Jalatri. Terus ngidam Ngidam sari as mara. Yo. Diantarke langgame dikendangi tayub gen dijogeti Ronanda. Nggih. Nah, ngono. Kowe matur nuwun sik karo sing nyawer mau diparingi anu kok. Pundi Pak wau? Matur nuwun Mas, ngono. Matur nuwun Pak. Wah. Alah. Ngopo? Matur nuwun jawel luwih pulsa. Alah. Kumpul paketan sesasi pisan ya. Maka ayo. Aku kang bakal liwati
Ndonga barang. Oh ya bener bener. Iya, Bener iya, iya. ndonga saiki timbang kok gak iso ndonga. Lah kok iso ngono? Mati sik. Ya aja ta. Mengawali doa. Ya. Sinebut pahlawan putri. Lara. Wong lanang sing ngantuk kok klugat-klugat kaya Saya tak ular jeruk Wetengmu mules apa piye kok ngene? Aja bang Dasar ndak. deme kok peniteni kabeh. Bahan lemah. Iya. Sinebut ya. Sinebut Ngadep nang aku nang. Nah, terus. sinebut Iya. pahlawan putri. Cangkemmu ono becake lho. Masamu terminal lho. Ono cangkem. Ya nemen nek kuwi nemen kuwi sak kepane becak iki nemen. Ngawur. Lah kalau lambene sepiro kesel. Wani nono lan, wani nono. Wani kowe. Kowe wani ra karo Mas Tupan, wani ni. Mare ono. Oh, mane. Wong tuwa. Tuwek. Maju. Sepurane Iya. dah. Ngono lho, maju. Ngono. Andane. Kowe aja ngono malah gayamu sapi nguyuh. Kaya lek. Sapi buyuh. Yo, Sri Huneng. Sri Huneng Mustika Tuban. Wong gandrung wong wedok kok karo merem sing mbok gandrung ilang kok piye lho, Ndak? Bagi sing bebas ngono lho, sing bebas. Oh, iya nyapa. Gandeng, Pak Lusi gandeng. Ya, wis bayangno aku ki umurku 18 tahun, umurmu Ah. 20 tahun halo bebek. Lho kok semangat lho. Nyok, Arep apa ki? kowe iki ngapa? Aduh. Iki biar aku gumun, mboke pas meteng nyidam apa? Duh anak kok koyo ngene. Mas Topan. Nun. Ampun nyepelek kene iki. Nggih. Elek koyo ngene bocah ngene iki ampun mas sepelek kene iki juragan. Nek jalan kepengin njaluk oleh-oleh, mang njaluk oleh-oleh sakniki. Nggih. Mang njaluk wis. Aku njaluk oleh-oleh tak nggo oleh nang Malang. Sapa Nggih. ngerti oleh-oleh teko kowe terus oleh-olehmu semakin kondang. Nggih. Amin. Mugi Apa barokah. oleh-oleh? Oleh-oleh apa? Kijing. Lo sadyan kijing. Cocok. Mboke dodolan kijing. Ora ngono. Mbok sumpah yakin. Bener, Nggih, kula Mas Bayu oleh-oleh. ya pas pancene ya trep ngono lho. Dipecokne iki bener kowe. Kuwi mboke juragan kijing asli. Komplitan nggih saged. Aku njaluk Komplitane cara-carane piye nan? komplitane piye komplitan? Mori Sak morine barang. Upama kowe gak iki kijing Mas Topan arep tak kei gambar apa? Blangkon. Wah, sik, kowe purung tau didoni wong loro undi. Sampun. Kak ngene. Nek Nek pancene nek pahlawan iki ra helme to. Nggih. Iki gandeng. Iki Blangkon. Blangkon. Pripun Mas? ora. Aku pesen kijing siji separo ae. Kok iso siji separo? Lah engko sing siji didomong telu ta. Ora pesen. Juragan kok oleh-oleh kijing. Wis tak eling-eling mulai saiki ora arep pesen jajan ning kowe ya. Yo. Ini putra kanjeng. Putra Kanjeng Surabaya. Awe. Cekal lho. Ayo. Jar. Roman lho Pak Jajak. Hei. Ayo. Jajal Kok pengen lah. Ayo, tapi pantes. Ayo jajal. Rodok kowe nyekel tangane Mbak Lucy rodok ndodok. Rodok ndodok. Sinten aja gitu basanan kethek. Nggih, Bapak. Wah, Berarti aku bapaknya kethek. Hujan omong kamu pedes wis kowe. Kowe kok pinter. Jan. Lagi iki lho, dagelan kondang sekakan. Jane anu yo bapak. Apa? Budeng. yo ora. Yo lan. Tuk pranggong bojone goro Lano bebela Wiratmaya. digandeng jak mlaku ngono lho bocah kok. gringgingen. Lho. Sing Rolusi kok gringgingen sing gringgingen apane? apa kok gringgingen? Ya iki tok-tok maneh iki roman aja ngene kaya iki digandeng tangane kaya manten ngono kae lho lah. Monggo Kang. Ndi? Tidak wonten. Apa? Iki ya padha karo Lucy padha karo nuntun gajah, cuma telaline sing nggawa aku. Yo. Renano. Wasana.
tan wurung Sri Guning gugur Anu dadi kusumaning ya kaya cengkoke Mbak Un bangsa ya pripun ayo kok bangsa Lho niki ambak ngeten dalang lho Pak Detopan. Niki dalang niki. Ya Allah, ya syukur nek dalang aku kepintur dalangamu. Sok tunjukkan tangga kuwi duwe gawe. nggih Ya sapa ngerti tak celukno kowe terus kowe gelem dibeleh. kon mayang kok dibelah iki dalang kon mayang dalang kok dibelah iki ya ngawur buktekne lho nek kowe iso mayang lho apa ndak disepek karo Mas Topane kene aja suluk ayo akarmu ayo nah buktekne iso nek kowe dadi dalang laris kok Mas Topan mbok jak Genten belen. Genten belen. ayo Pak kula dalang lho Pak Suar. Aja sembrono kowe. Aja sembrono. Malah mau untir. yo ingkang naga ngebat igeng ira ayo kok ngerti aku tak kuwaplok Lali dhek kok. aku ki ngomokke kowe kok malah kowe ngerti aku Ngantek kowe gak. Ngantek kowe takon. Lah. Hei. Selalu kok ditabrak. Ayo terus dong ngantek kowe takon. Kok iso male lali apalane? umurmu saiki piro Dus 17 17 Mas Topan ya wis saiki ya wis pinten panjenengan Sudah papat. beda papat sok kowe dadi 10 taun neh kowe dadi dalang kondang amin aku jak Mas Topan ya Enggak, aku paling wis mati aku. Ayo sampai takon. ayo ini ingkang naga ngebat igeng ira rekalanira ngune naga makikian kalak katonku mawang wis anyohan nampek dhisik manaut jigro marang risang bayu siwi jos nih tak buktekke Mas Topan nek kowe dalang amin oh Jadi aku ya Waduh. Kowe dadi apa? Kowe dadi buta apa iki? Buta. Kowe dadi buta apa? Kowe malah dadi buta. Kuwi jenenge sampean dunya. Kuwi dunya dikira untumu loro wani nono. Wani nono. Masa gak wani? nggih mboten napa-napa tah untuk kula loro walah bocah kok ngalah men lho yo Mbak Lucy Nggih. kembange Sri Uning enone kowe joget ya Nan nggih kowe juga dhewe apa kancane Nah, dhewe. Dewe yo. Dewe. nyatu ngene dibayar kok Kowe aja ngeyel to, Mas. Dekat. Pilo? 50. alah Susuk 40. Lah, aja ngono Pak oh apa Tata ditampa. Bocah kok panggilan. Itu memang lagatmu tak kira lek moh. Wah, ngai kok celengan celeng aja. Tunggale dempen nyono tak sangon. Pun Mbak, pun kula izin marang dijaluk. Megel. Yo joget arep Mbak Lucy. Oke, Mbak. Seringaning mesti aku
dilek nyangoni 50.000. Iya sakone. Joget meleh pripun? Oh, ya nantang to. Sak jogetan 50.000. Berarti lek kowe sampean Tambah diwakili. Enak joget menak. Nih. Umpama 50 ngono mbok Sak tanda. jogetan iki. Sak jogetan 50 umpama tak tambahi 100 ning gendinge beda wani. Nggih mantun. Ya wani. Napa? Umpama 200 sing wani. Gendinge wani Mantun. duwe mbahmu. Wah, iki Tak kira ki nantake nek tenanan. Ngawur. Ora tak kira ditataki tenan bae ya ora. Nggih, makasih. Matur nuwun Mas. Engko keri dhewe aku anu arep mamerke nek Mas Topan ku Mas Topan gen sing beksa. Kowe engko nyulum preta ya. Oh, Ngreok nggih, Mas siap. Topan gen sing ngreok. Siap. Nggih, matur nuwun. Ya.